anggitmu lho. Lah kok maratuane kok polu dikelon itu. Sopo ya nek terus Do mau wong kon kono kowe. menurut mana? Maratuane iki dikelon iki kuat plek-plek kan tinggal bojone klumpukan. Berarti iki ya dibojo to Domong ngono kok ora wong apa. Jombo. Terus bojone kan mulih ruwe iki. Bojone mulih genten ape ngeloni. Lah urung kober nyerbati tisu kuwi. Cet kabeh sih. Bojone kan ape mangkring. Ya ora sida. Ku piye? Dong-dongi kok konangan karo mantune. Mantune tidak dibelah. Lah mantune sesuke ngono. Pisahne arep sedina sewengi ati mbacoki. Sidane dibanal tenan. Mlayu kok piye mbana? Ngono wae dibanal manuk ya kapok. Dibirian. Oh, rapo. Kok ngono kok dinyang. Lah iya. Ya monggo ya, maratuane iki lho wis tuwek. Jane iki wis tuwek ya. Keriput ngene lho. Lah ngono iki sementara. Cerana wayah lebokne iki garing jare.